sawangan kali logam papan jadi pindah asli. Menika leres Kang Mas. Nek ngaten monggo padha gila laku Kang Mas. Kaya mangkon. Nek kula dijanji. Monggo-monggo Kang Mas. Pripun? Panjenengan lak rumaos nemen Sakwise ana lomban iki ya. Semanten ugi kula yo Kang Mas. Kula menika kok rumaos bahagya mulya sanget sasampunipun kula lomban wonten kali Logawa menika sesarengan kalian panjenengan. Ayo diajeng mumpung durung tutup surya. Dibatuke anggone Oh ngaten. Kula nggih nyuwun digendong to Kang Mas. Ngopo ya wis kesel to diajeng. Ya kula pun kesel rasake Iya kene-kene. Jajan Mas. Kang Mas. Pengen pirang dino iki Mas. Anggon mula Kita lomban. undang kemawon sampun tetep. Panjenengan tasih gadah tanggung jawab lho Kang Mas. Ngono ayo. Monggo dipun lajengaken. Kene-kene diajeng. Kula digandeng to Kang Kalau Mas. gandeng kuwi tambah. Kira mongso bareng banget. Kono kowe ngajak lomban ora ping kali Logawa. Jaluk pirang dino tak turuti. Kasat pinten mawon Kang Mas. Jaluk 5 dino. Nggih ning Ayo. kesane saya kula Ya, ya, Kang Mas ya. badhe mawon Kang Mas. Ya cing jaluk pirang dino ning kali Logawa. Wis kawan dinten mawon. Lah kok suwe men patang dino kuwi. Niku nggih mau sedih lho Kang Mas. Ya wis. Apa jaluk gendong apa piye? Aku ora usah gendong Yo, Kang Mas. ya aku ae sing digendong. Lho, apa ngoten jenengan iku pun Gendane rono. Gambal jaring tanpa pepindah. Yen mirsani para putra. Nanging aku mundur. Mengkondo teka aku. Mudah tabah. Ayo.
sing pun mriki mau kowe. Lah sing tunggal kala wau abdi namine kadek kula ngetos. Lah ya kae yang mriku wau. Aku ngerti, nek aku itu. Lah niki. Oh, niki. Man, coba. Kira-kira iku duwe sapa? Niki. Ande. Nggone kandhek. Nggih. Mban kandhek. Lah niki kan niku ini Ciptara. Sesekaran. Nggih. Iki pancen iki tiba apa pancen jarak? Iya, nyekarang ini. Waduh niki. Wah, ini Gandane piye? ada. Paman Wiraduswa. Nggih. Prayogane sekarang iki banjur piye? Sandamel manjke niku tetepanan. Iki aturke sing kagungan mawon. Nanging Nek nggih nek kanthi nganti kedengaran dening Romulan. carane Raden, carane. Nggih, laku debutan mangke wonten putra mantu utawa para mripate urip tanaka ambles dendele. Nanging nggih. sampean mengko sing ngawat-ngawat. Lho, beto. Ana apa-apa sampean Iki tak perlu sampeyan karo kabeh. Aku mang bareng langi. Temimbul kok blokong-blokong. Lho lanang-lanang yo padha karo metu ya Allah. Ketoprake Wahyu Budaya iki bambangane terus role do metu kabeh wong manding ngajine pinter nek kon loro lakon. Sing garwamu sing endi? Wes gak apa-apa. Aku garwaku iki. Ayo. Garwaku. Aduh Mas. Tenang. Jos tenang wong manding. Wong manding ngeke nonton-nontonan temenan iki. Ora apa-apa nek dhuwur panggung milik umum ayo. Lha Gusti Putri Ciptarasa, panjenengan ndelok mawon to kadangipun panjenengan menika nggadahi pasangan sedaya. Biasane Hah? Lah ngeten sampeyan iku rupane ayu kok ora nggadahi pasangan, ora nggadahi gandengan. Kok kaya engko tak obrano kowe 1000 ciu. sing kok golek iki apa? Hah? Lah nika lho sampeyan gandengan iki jenenge empet karo empet. Iki jenenge men karo lis. Lho kowe ning ndi bojomu? Jone minggat. Bojomu ning ndi? Iki mangkep piye kowe? Lho iki jenenge bojo loro. Bojo rentengan iki. Kowe ngene iki wis ora usah demak-demek manteni pasarane bojomu nek ora oleh dimanu. Bojomu nek ora oleh didemek wong liya mati pasarane kok. Ora apa-apa. Kok tak dono dalu sisa. Kira elmu ning grane gajing jadi bagus apa? Sampeyan aja ning buri terus Gusti Putri Ciptasari. Aku karo sampeyan iki Ciptarasa. Lah niki kersane jenengan pripun? Iki kanggo cek menawa iki wis ditiwancine padha
lho nggih gemati pokoke. Lah kula nika 10 tahun kok mbok ora kerasan pripun to sampeyan. Boten. Aku isih kepengin makan ana ene. Pun kula manut jenengan mawon kula Gusti Putri. Kersanipun panjenengan menika ingkang kados pundi kula manutke mawon. Aku durung marep. Ngaten, tesih kepengin lomban. Aku isih kepengin makan ana ing kali loro. Ngaten nggih. Ayo monggo. Wis marep. Lah kula nggih ngaten lho nggih. Ayo monggo aduh-aduh menyang sini ning kene nika hawane sir kok nggih Gusti. Menika lewat sepuh dawate panas sing mriki semripit. Selir-silir malah kula sengantut kula niku. Lah kula niku niku bareng langi renenge terus malah ning awak kok rasane ora karu-karuan. Lho aku bang kelangi niku nggadahi gaya beberapa gaya lho. Gaya kodok. Gaya gaya apa ya? Mbahku malah turu kok, Dik. Lanjut sampai mangke nek kepengin wangi mangke kula ajari masalah gaya-gaya wangi. Lah menika lho bala gununge Gusti Putri. Watone indah gununge loro isih kembar Gusti. Gunung apa kok kembar to, Kandhe? Nika lho Sarwa Ijo. Gunung kembar loro kae mapane nang gone papan kono. Lah isih kangge katone lo katone indah nek disawang saka kadohan ki Gusti Putri. Jebul sing lelomban ora mung awake dhewe yo, Kandhe. Jebul kok iso akeh wong-wong kang padha lelomban ana ing Kali Logawa kene. Kula nika nggih tinggal rada kerasan. Lah, Gusti Putri kula mriki wonten manuk. manuke sapa, Kandhe? Kandhe. Pangetan. Lho. Kae suarane sapa yo, Kae suarane motor. Caing ngerti. Suara kabar sing kaya ngene, mendani apa wongane so, Kandhe? Kula nggih ngoten lagi suarane pun bagus ngeten lho. Kula lorone suarane Gusti Putri. Sopo sing goleki, Kandhe? Mboten enten niki. Sisih kono, Kandhe. Ora ono. Mboten enten. Jane suara iki saka ngendi to, Kandhe? Aku kok gumun. Rinenggo ing jurang jero. Suara gali-gali ngene iki maune gurae apa ya? Kaya aku wis ora Lah panjenengan menika kepengin merot. apa ya kowe iki ora kepengin mangerteni sapa sak tenane tamu kae. Mboten kepengin mangan nasi kula. Saksaya adem rasane ngatiku bareng aku krungu swara sing bagus kaya Rasane dhewe sampeyan lunga. rasane ngatiku. Toyo. Coba tak goleki nang sisih kene iso. Monggo Gusti Putri. Ani delok Enten ning sebelah mriko. telaga. Kok dhisik tak ngiring-ngiring dhisik ya sapa sing nyanyi swara iki. Suara kaya apike kaya ngene menda ana sing dadi bojone saben bengi digandangi. Kanyokan lomba. Pripun panjenengan panjenengan? Atiku rumangsa seneng kok Kandhe kaya aku dilipur. Apa waan lance kuning
sejatine pawongan kae. Menika Nur Cahya. Lho, Nur Cahya sapa to, Kadek? Juga kula nika derek. Bocah wadon kok iya kaya ngono lho, Iso. Kula nika derek mangertosi pawongan punika lho sajake nika jenengan kesasar teng mriki. Coba ditakoni Kadek. Apa pancen bener sing nembang iki mau kae? Sing duwe swara apik kae kuwi mau suaramu, Dik. Suarane mbok lek gentek. Ah, suaraku kaya gembreng amo. Mangga Gusti Putri Cipta Rasa kula menika aku jane yo wong kok Kadek aku rumangsa isih. Panjenengan niku apa lisane sing sampean iki kadale pun gadahi pasangan sampean sing derek. Mergo lagi sepisan iki aku ketemu karo wong lanang sing bagus lho Kadek. Astu. Oh, dasar piyayine bagus. Suarane uga bagus. Iki beja-bejane wong wadon ing disuke sing duweni bojo kaya pawon. Sampeyan ndek bojo derek. Ning dhuwur panggung durung ana ning ngisor 5 ngono adune. Sampai itu malah saya nyanyalake. Boten. Nika Gusti Putri Cipta Rasa sajake kepengin kenalan kali sampeyan wonten ning isin. Malah kula ingkang langkung ajrih lan isin Gusti menengahi. Nggih kula. Namung ingkang ageng pangapuntenipun kok menawi sowan kula. Gak dateng kamar dikanipun Ndoro Ayu. Oh, ora dadi boyo pangapa. Nanging aku kepengin takon karo kowe. Jane kowe iki sapa? Nami kula Kamandaka. Kamandaka. Kamandaka tukang pijet. Sansaya ngawur kowe iki malah kanggo nika gadahi kenalan tukang pijet jenenge Kamandaka. Nanging ora Kamandaka kuwi so Kandel. Benten nika nggih. Kakang Kamandaka, apa sebabe nganti sampean kuwi temekana ing Kali Logawa kene Kakang? Kusumaneng Ayu bungsu Cipta Rasa. Piye Kakang Kamandaka? Belum. Ngantos kula raya-raya. Kae dhuwitku lho Kakang. Pramila saking menika. Sowan kula kepengin atur-atur. Sesekaran agemanipun Ndoro Ayu bungsu Cipta Rasa ingkang nembe kemawon. Jebul sekarku kuwi kecer. Sing jenengan nika sing kecer sekare. Heeh. Kula kok mboten kepenak nggih awake kula. Lho kok ora kepenak apa sing ilang to, Kandel? Sampeyan apa sing ilang? Ya Allah Gusti Putri. Piye Kandel? Gondal-gandul ra katokan apa kan? Lha apa kuwi kok gondal-gandul ra katokan? Aduh, lha ya kok menaku mangko rasane ora kepenak blas. Nanging mengko dhisik yo Kandel. Kakang Kamandaka coba dipasake nang gone kene. Ya aja cerak-cerak, Dik. Kene ora niku mboten asa cerak-cerak. Nuwun sewu. Masa menika suwene ra karuan. Gusti, malah katon asu. Lho kok malah bendarane diasuk-asuk iki piye to? Asu nang singkatan. Apa aku selalu untuk. Oh, kaya ngono. Sepisan malih namung suwan kula kepengin atur-atur. Sesekaran agemanipun Ndoro Ayu bungsu Cipta Rasa. Nanging Kakang Kamandaka, apa kowe iki sing duweni wong tuwa lan kowe iki saka ngendi Kakang? Kula Kamandaka putrane Rama Patih Reksanata. Gusti Putri Cipta Rasa epot Gusti. Gusti. Jebul ayu tenan. Bungsu Cipta Rasa. Dasar pawakane kuning keng nemu giring. Pindho emas kang sinangkring. Kaya wat bidodari kang pangijuwata. Tumurun ana ing Ngarcapada. Cipta Rasa, Cipta Rasa. Aku rumangsa kagiwang. Barang aku ngerti marang pasuryan ayu. Makan salam. Cipta Rasa. Cipta Rasa.
bisa kelakon. Aduh ya Allah. Rasane lele, rasane aduh. Ojo banter-banter. Rasane. Inu dek. Rasane inu. Lah ya kok Sampean pisan enak tanduk ping 5. kondo loro jebul kok malah jere malah Yo penak. ayo. Ciloko teman. Yo gini kok nganti kebatet. Mas, aku iki majek perangan Mas malah mbok genjot nanti ping 10 aduh. Rumangsamu sing rumoso kelangan prawane kowe. Aku iku uga kelangan Jakarta. Lah kowe wong lanang ora patek ketara wong wedok iki meteng aku meteng. Yo pancen ora meteng nek wetengmu sing gedhe. Kadek wah ciloko. Nek kok malah kowe iki mau piye? Mbon Sok jenenge rumangsaku tanggung cek jawab terasa. pokoke sampean tanggung jawab pokoke. Kuwi gatine. Aku ternodi aku. Aku bonodai aku. Dasar wedok dia ngomong. Apa wedok ngambene akeh? Heeh. Kula mriki teng mriki sampean kula napa? Kula diutus kalih Gusti Putri Cipta Rasa. Aku ra idep kuwi layang. Kuwi gatine untuk bisa kelakon iki mau. Wis sampean tanggung jawab. Aku wis meteng 5 sasi iki piye iki? Ojo kuwatir wadi iki. Mung aku lan kowe sing Janji lho ya wis pitike kluruk sedelo kasadan subuh. peru. Pitik kluruk iki ora waya adan subuh. Kandhek. Perah niki perah. Aku ora bakal ninggalake rasa tanggung jawabku marang kowe. Dene kelakon aku kuwi ndak. Ngaten nggih, kula gemi omongane sampean. Nek sampean nganti ngapusi aku titenono, Aku ora bakal nyulayani. Apa meneh entuk aku ngapusi karo kowe. testu nggih, tanggung jawab niki pun meteng kula. Ya sediluk wae kok meteng iki aneh. Nika wonten nawala dumateng panjenengan saking Gusti Putri Cipta Rasa. Aduh, ya Allah. Kandhek, Ya kula. kanggo mbuktekake dirasa tanggung jawabku marang kowe. Besok yen lairku nang bayi, Jenenge Nur Cahya ae. yen mijil putri mangsa borong kowe nggonmu menehi tetenger. Ngoten. Nanging upama mengko mijil kakung. Wenono tetenger. Banyak tole. Mekaten nggih, nangis terangkan. Lanjut. Odak tanduk wae. Aku ki mlangake. Wadi ki nganti dingerteni dening Bapak. wong sak liyane aku lan kowe. Boten niki pun rahasia kita berdua. Ya, Nggih, wis kono. dadah. Sayang saya sayang. Selesai. Aku ya jaluk soal. Mbok menawa kebangetan nggonku mikir marang sliramu. Bungsu Septos. Ya, ora dadi boyong aku. Wigatine wadi mau mung cukup aku lan Mban Kandhek. Kepujaning aku. Biar bungsu Cipta. Kakang Kamandaka, apa sampean kuwi wis nampa nawala sing rikala semono tak titipke karo Kandhek. Gusti wae. Yen ngono Kaporo sampean aku wis ngerti mangerteni. surasane nawala ki mang. Banjur kepiye rasane atimu Kakang Kamandaka? Apa ing mengkone rasa tresnaku mbok imbangi Kakang? Kanthi ler tumsing batinku. Heeh. Tresnamu sak utuhe tak tampa wae. Tresnaku mbok tampa Kakang Kamandaka. Tak rewangi nekat yen to wigatine ketemu karo sliramu. Kuwi mratelakake yen to banget gedhe rasa tresnaku marang sliramu Cipta Rasa. Kakang Kamandaka, semono uga aku Kakang.
yakin karo sampeyan. Mula kang saka kuwi Kakang Kamandaka kanggo ngantepke kapitayanmu ing papan kene bakal tak buktekake sepira rasa gedene katresnanku marang sampeyan Kakang. Yen ngono ayo ya tak ladeni sliramu bakal laku marang Kakang. Ayo. Ya kaya ngene kuwi Kakang Kamandaka sing tak kepinginake Kakang. Sing ono. Ora, sopo kae? Baik, ayo tunggu. Bungsu Cipta Rasaya. Yen pancen ki kuwo cekelen waton iki Ayo. Kamandaka jebul jenenge Kamandane kok Patih Resanata. Dadi atur. Dadi atur Kanjeng Rama ing mengkono. Taman Sari wonten Duratmu. nanging Sudra menika masjid Padha Brana mboten nanging paninjur diajeng Bungsu Cipta Rasa. Nanging pangkangipun maling kala wau piyambakipun maling Kamandaka. Putrane Paman Patih Resanata. Kira-kira Nggih. aku suwane kira-kira. Nggih, kari wau. Kira-kira kono iki dawuh kula kaget dengan dika kula. Inggih, dereng panjenenganipun salah kesuwanan nimbali abdi dalem kula. Janipun upawi dan kagungan Gusti. Inggih. Menika kula kepengin kepisan. Panjenengan menika menawi ngendika kados ngaten kula menika sakrantara reka. Dados Kula menika selangkung taun bojoan dereng duwe anak. saestu menika Estu coba adimu Cipta Rasa timbal. Nini Bungsu Cipta Rasa. Jawa katimbalan Rama. Rama preksa jebul saiki gone ngati busana saya brahi. Semune wis duwe katresnan ya. Nggih menika leres Kanjeng Rama. Nanging saben-saben kula badhe matur wonten ngersa panjenengan kula niku ajrih Kanjeng Oh, Rama. nyuwun sewu. Kula niku rumangsanipun sepuh. Wong kula menika katresnan kula nggih namung Kyai Patih. Lajeng kula tlateni kan. Katresnan sapa niki? Jih katresnan kula boten wonten sanes Kakang Kamandaka, putranipun Paman Patih Reksana. Boten kinten babar pisan. Menawi jenengan dikon nikung kula saking wingi. Lah, dadi putra kok mboten diakeni niku. Pangapunten padaran. Mangkir wi. Mangkir wi. Lho, ajeng kepundi lho, Pak? Padaran. Jebul jenengan dika sampun ngurung jago liring kuning. Saben dinten jenazah jalunipun yen wis lantip kanggo neladung kandang do nggih. Mboten. Lho, menawi jenengan ngersakaken kawibawan wonten ing pasir monggo ning cara blak-blakan. Wah, mboten seratan ana kula menika.
sinten Kamandaka? Terus sampeyan niku Bapak. Nggih. Lakoni. Samangke kula mundhut kados menapa prasapanipun? Kira Karsanata dhateng Pasir Luhur. Saben-saben kunjulan pun priksa kados-kados sisa pisang badhe kula abdiaken wonten kersa dengan Kanjeng Dipati. Ning nuwun pangapunten panjenengan kula niku dereng matur. Kula niku ngangkat anak ing naminipun Kamandaka. Yen ngaten kula mundhut patine Kamandaka. Kabeh para putra mantu sabar. Nini bungsu. Apa bener kae Kamandaka? Dudu. Gus. Kowe sapa? Wani munggah ning Kadipaten Pati. Silihwar. Sediamu apa kowe munggah ning pendopo Kadipaten Pasir Luhur? Niat sedya kula sowan wonten ing Kabupaten Pasir Luhur namung kepengin suwita. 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 Sawo. Kula. Iya. Kula rencange silih warna. Ngopo petintang pedhe? Nantang. Nantal aku yo. Semangat rek. Lunga. Lunga. Iki Kadipaten Pasir Luhur. Nggih. Ono. Bapak ketoprak. Kula badhe padhot pendamelan, Kanjeng. Kulinamu ngopo? Nun, Kulinamu muda. serabutan, Kanjeng. Serabutan. Nggih. Sawo kae. Kula nggih rencange silih warna. Oh. Aja ngono iku anake ratuku kok. Utan. Iya. Betul. Oh. Pak Raji cegagan. Bupati. Silihwarna. Dawuh Kanjeng. Silihwarna ndi? Iki lho. Apa jauh? Yen kowe kepen suwita, apa pawitamu? Duh Kanjeng Dipati. Pejah gesang kula badhe abdikaken dhateng Kabupaten Pasir Luhur. Bagus. Yen kaya ngono ndak tampa pawitan, nanging kali itu cilik wis ngrangket gedhi mateni Kamandaka. Awit Kamandaka wis wani nyidresmi putra putriku Ciptara. Satu. Menawi mekaten kula badhe sagah nanging Kanjeng Iya. jumbuh pawarta ingkang marata kabar ingkang sampun sunebi. Bilih malih julid Kamandaka menika pakulinanipun aben sawung wonten ing dusun Karangluas. Mila Kanjeng keparenga kula badhe nyuwun ngampil wujudipun sawung kagem sarana nyepeng kawontenanipun maling julid Kamandaka ugi sedaya para putra mantu pinangka sabiyantu kagem bebocok. Oh. Coba ngatar pondok. Pancen bener jenengmu Silihwarna. Menika leres Doro. Aja sumangkean kowe iki. Kowe iki aja kumendheken arep nyekyo Kakang Kamandaka. Apa kowe iki ora mangesteni yen to Kakang Kamandaka kuwi julid. Kakang Kamandaka kuwi Sekti Mahambara. Kadek gayane rinuwe. Lah kok kowe iki wani-wanimu arep ngrantet Kakang Kamandaka. Seret nyawamu apa piye? Loh,
kawung dicaesake lan menyambut laku. Oke, inggih Kanjeng Rama. Derek para mapan sembilan. Duit semoga. Wah, yen kau ora kleru ki ana apa? Beres. Iki antarane Iki banyune. Di sana. Apa bener iki sampean bobotoh? Iya. Kepengin adu sawu adat lupiane kaya ngene. sing loro wong ndi? Adat lupiane pirang banyon. Ning aku njaluk 3 banyon wae. 4 banyon yo ora Karo kok lurah terus. jagone wis suwe. Nek banyune ndi banyune wis suwe. Banyune ndi banyune? Iki aja nganti kalah. Tak botoi. Aja ngantuk lho, Ger yo. Yen pipen potoan ndi duitmu? Pripun? Duitmu ndi? Utang isa. Duit minyak. Nyek. Duwe aku arek nek. Duite disalah. Duwe em pira? Roncismu rek. Salah duit beres. Apa wis bisa diwiwiti? Kena diwiwiti. Bener. Ya. Aja ngantuk lho, Ger. Aja ngantuk lho, Ger. Ayo, foto. Ayo. Mati. Ya, ayo. Ya. Gol. Foto ini gol. Ayo, banyak. Ayo gol. Sendek sikile. Iya, beres. Ayo. Gol. Ya, Sor. Jagoku mesti menang. Jagoku mesti menang. Ayo.
bisa mampet brokose getihku yo. Mbok menawa kena kanggo petilasan ing mengkone. Papan nggonku mutik gegodongan. Kanggo nggo itatuku getih brokos. Besok kono kae cantelo mbrogosan. Boten sisah was melang. Paling jelek Kamandaka menika sampun tatu wujudipun Pak. Bener. Datang tuh boten badhe kuat. Oh, monggo sarengan. Oh, kae ana grumbul. Lamun aku mlebu ana sakjroning grumbul. Prajurit ana ing pasir luhur ora bakal bisa nyekel ngoyak. Iki tandhi ana mari. Diranipun maling julik Kamandaka jeng pangeran mangsawang Kamandaka sesimitan wonten ing grumbul. Oh kaya mangkono Kanjeng Margi kang kados pundi malih kagungan sesat wonten wujudipun sono utawi tembung mendarane anjing. Kuwi bener lajeng ngoyak Kamandaka kagem ngajak maling julik Kamandaka. Kuwi bener. Menawi makaten kula mbutahaken sono menika jenenge. Kaya ngono. Iya. Kaya ngono. Piye? Antarane siji loro telu asu kang padha ngoyak marang klai rahayune aku bisa lolos owal saka bebaya wel kain sak dhuwuring gunung pundhok watu kae aku bakal munggah ana sale. Diajak lan wujudipun sono. Heeh, kuwi bener. Ning sawangan Jepang. Wah. Malah sesingitan munggah ing gunung ana wujud watu gedhe kae. Mumpung durung adoh Jeng Pangeran. Hei, Kamandaka. Ayo, iki cekelen Kamandaka. Siliwarna. Yen pancen kirmung sawang kang sekti, ayo munggah. Cekelen iki maling julik Kamandaka. Jebul lipat kowe maling julik Kamandaka. Kaya bocah cilik wingi sore. Jare kowe wujude maling kang julik uga menungso sing punjul apa-apa mrejol karep pinatah mentat Jinaremen. Ning kene apa dadak kowe nganggo playon lan sesingitan kowe. Ayo adep ana Siliwarna. Muduna kowe Kamandaka. Ora, ayo muduna adep ana Siliwarna. Tan monggo mulya kowe bisa nyekel karo aku Siliwarna. Iki tandhi ana. Pangeran banyak putra ana ing pejajaran. Kang Mas banyak putra. Kang Mas banyak putra. Kula nyuwun pangapunten.
banyak totro. Kula banyak ngampar Kang Mas. Banyak ngampar. Kang Mas, panjenengan kadang sepuh kula. Tok kira aku gampang percaya yen tok ing aku banyak ngampar putra ing Pajajaran. Kanthi margi ingkang kados pundi? Lekasipun Kang Mas banyak totro pitados lan kula. Yen pancen kowe rumangsa putra ing Pajajaran. Titikane manggon apa wae Siliwangi. Kang Mas, nggih badhe kula wangsul. Putra Rama Prabu Munding Wangi menika wonten sekawan. Wal saking menika titibakanipun putra wonten ing Pajajaran. Saben tindak wonten pundi kemawon boten benggang sak rambut lan wujudipun patrem. Nganti wujuding patrem kencana mratandhakake yen putra Pajajaran nanging aku isih durung percaya Dereng pitados yen to kowe banyak ngampar kalebet putra ing Pajajaran. Kula menika peranganipun putra wonten ing kraton Pajajaran, Mas. Yen pancen adeng-adengmu meksa yen kowe rumangsa dadi putra Pajajaran. Putra ing Pajajaran ana pira cacahe? Wonten sekawan, Kang Mas. Sapa wae Siliwangi? Mboten sanes Kang Mas banyak totro. Ugi banyak ngampar. Sanesipun banyak blabur. Ugi kudani ringrum. Menika peranganipun putra wonten ing kraton Pajajaran, Kang Mas. Menapa panjenengan pitados? Mahipun kakang samar marang sliramu. Yai banyak ngampar. Upama sliramu ra bisa njlentrehake putra ing Pajajaran. Durung kinarwan yen pun kakang percaya yen sejatine sliramu Yai banyak blabur. Nanging kenging menapa kedadosan menika? Teman kula kepanggih lan kadang kula kadang ingkang kapenah merdu. Kula sampun mau silepat bilih tatunipun panjenengan. Awit saking tumindakipun kula nyuwun pangapunten sanget Kang Mas. Yai banyak ngampar. Sliramu ora luput. Nanging keng rumangsa luputipun kakang. Malah aku rumangsa bombong. Dene aku isih andar beli kadang kaya dening sliramu. Bisa mbuktekake kewanenanmu lan uga kaprigelan. Ampun kapisan dening mesa dalem Kanjeng Rama Munding Wangi. Sangsaya bombong penggal. Mboten, Mas. Ampun kesangetan anggenipun ngalembono dhateng Kang Bagdad. Kanthi dalan iki pun kakang bisa ketemu marang sliramu najan to tanpa kenyono-nyono. Yai banyak ngampar. Kang Mas banyak sakabeh lelakon kaya dening ki mau. Nalika aku lan sliramu padha-padha adu jago. Saengga Yai banyak ngampar. Ngliga wujuding patrem kencana. Kutamake marang jiwa lan ragaku. Satemah ratu. Nanging kabeh mau penuh kanggo pengeling-eling. Nalika saurunge jago padha ditu, kabeh padha dikurung. Jago itik yen tembung mentirengke ayam padha dikurung. Papan kono kae sing kena kanggo ngurung ayam utawa jago. Minangka sliramu dadi paksen. Besok yen to ana reja-rejaning ayam, katlau kurung ayam. Lan uga kelakon sliramu lan pun kakang kudu jandul adu kaseten iji sehingga pun kakang keplayu
nganti aku mlebu ana sajroning grumpul. Kanthi reka dayamu lan tuwasisasmu senggo sliramu ngeculke wujuding sono utawa asu yen tembung menterenge kae anjing. Dene ora kuwawa najan to akeh pilang cacahe asu utawa anjing kang padha ngoyak marang prayoga senggo tanpa kenyono-nyono asu utawa anjing bisa tak kurung. Sisandene minangka kena kanggo telasan. Yai banyak ngampar minangka dadi pasien. Papan kono kae kena kanggo pengeling-eling. Besok yen tok ana reja-rejaning jaman sinebuta kurung anjing. Tetanding aku lan sliramu isih dibacoke sehingga aku munggah ana sak nguring puntuk watu. Ewa semono sliramu ora bisa mujung kapara ngrangket marang pun kakang. Babar pisan uga ora bisa. Sisandene sliramu minangka dadi pasien Yai. Injih Kang Mas. Puntuk watu kang gedhe kae. Kanggo nyantik nggonku tandingan karo sliramu. Uga mengkone kena kanggo petilasan. Besok yen to ana reja-rejaning jaman sinebuta Watu Raden. Watu Raden. Yai, Kang Mas banyak to. parandene sliramu kang mlebu giri sayembara. Injih Marang Paman Kanandara. Sisandene ing mengkone saksuwanmu dadi atur. Yen to sliramu sejatine kang bisa muku giri Patembana mikut marang pun kakang. Yen to bisa urip, yen ora bisa urip kena bisa sliramu muku giri Patembaya satemah pun kakang tumekaning pralaya. Boten Kang Mas. Nalarku tasih jangkep. Panjenengan kadang kula ingkang kapenah werda. Yai setane bis menapa ingkang manjing jiwa raga kula. Ora kuwi sing tak Kula bangga. Kula remen panjenengan tasih sugeng Kang Mas. Minangka kanggo bukti yen pranyata sliramu kelakon merjaya pun kakang. Dadi margi kang kados Sono kae mau. Siji-sijining sono mengko ceklen. Sembelih ana sono. lajeng jupuk getih lan atine. Lamun sliramu mengko yen to wis sowan ngersane Paman Kandandara, aturke wujude getih lan ati sono ki mau. Matur marang ngersane Paman Kandandara. Getih lan ati minangka getih lan atiku Yai banyak. kanthi margi ingkang kados mekaten. Inggih, menawi mekaten kula namung ngestokaken dawuh lan sampeyan Kang Mas banyak. Kejaba kuwi. Ing nggone lamun aku lan sliramu balik ana ing kejajaran. Kuwi ora pun kakang kang dijumenengake ratu ana ing kejajaran. Kenging menapa Marang sedalem Kanjeng Rama pundi wae. kenging menapa? Jalaran aku selumangsa cacat. Ingkang menang mboten sanes namung panjenengan. Bener kandhamu ya, nanging ratu kuwi ora kena cacat. Pun kakang Swila Legawa yen tok ing mengkone kengju meneng ratu ana kejajaran ora remu sliramu. Kula kirang pono Kang Mas. Dereng dadi wancipun. Menawi to banyak ngampar kedah ingkang menang lintir kawibawan Rama Prabu wonten ing kraton Kejajaran. Ing mengkone lamun sliramu kejumenengake ratu ana ing Kejajaran. Pun kakang ukura bakal meneng wae. Ngaturaken Gusti Sedaya kabeh kuwi mau bisa disinaoni sambarang apa wae kados mekaten. Yai bayang ngampar Kang Mas banyak to. sak sowanmu mungkung ngersane Paman Kandandara sisandene aturke teng kanthi gamblang. Mula kabeh kelakon iki muga kena kanggo pasinaon ana ing dina sesuk. Injih. Ilaning
tumindak Dursila Judi. Muga-muga bisa mahanani marang tentreming praja Pajajaran lan pasir luhur. Sumrambahing kabeh kawula ana ing dukuh mandi. Muga-muga pinaringan seger bagas waras, panjang umur lan akeh rezekine. Amin. Panutuping atur kusikum pinapsi pitakullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.